Ya, kalau sering teng pasar, sering didek wong Gus, badhe tangklet. Tapi tak sowan Gus, moh ribet nak sowan. Kene saiki mbek ngadeg-ngadeg tak kok. Yo kula niku Gus. Sing lanang anak mantu kula minggat suwi. Jarene si megat. Iki jare anak kula megat jare ngomong dereng hukume piye? Hukume tak kono sing tidak pegat tuh wong lanang. Telepon megat tenan to ora. Sehingga kita tahu kalau bolak-balik tentang kredit yang yes biasa lah yang masyarakat misalnya sing wedok sering tukaran karena sing lanang di Malaysia itu budi-budi sa Indonesia. Biasanya klaim sing wedok wis dipegat. Klaim sing lanang urung. Okay. Ya kita kalau seperti itu harus bilang saja atolak iku wilayah Zaud. Intinya dia hak pegat itu ora wong lanang. Ya tentu informasi dari cawe wedok mau enggak bisa kita dengar karena dia tidak pemilik tolak. Pemilik tolak adalah suami. Terus ketika suami itu potensinya agak sing nakal, zaman akhir wong lanang agak sing bledus. Maka menurut saya semua kiai dan ini diaplikasikan di KUA, menurut saya bagus KUA Indonesia. Itu kan dokon moco taklek. Mergo nak rada moco taklek, kita ini kebingungan saat sing lanang bledus gak jelas gendrungane. Ngerti-ngerti sing lanang ning Korea, ning Filipina, kadang ning Batam ra muleh. Akhirnya kiai-kiai dhisik zaman Gus Wahid sampai sak terus iku gawe konsep KUA piye supaya nak wong lanang bledus iku wong wedok iku terceraikan karena baca taklek. Karena baca apa? Taklek. Baca taklek itu kan sehat yang nanti mengotomatiskan terjadinya apa? Talak kalau terjadi hal-hal yang merugikan istri. Itu dulu yang desain ulama. Yang itu jadi mikir, mana ulama itu mesti wali karena dia ini sing mikir nasib wong. Apalagi dulu. Dulu itu zaman Rongono Negoro. Itu biasa wong liwat pendatang ngono ya rapi, suruh wong amen rapi. Kalau ditonggo tak takoki rapi ping 7 padahal biasa. Iku jadi dhisik rapi dhisik penak kode mudin, ora pegatan ya kode mudin ditulis mulai dhisik gitu ditulis. Tapi enggak sedetail sekarang. Artinya gini loh ya. Dan nak Mbah Mun, nak santri, rai-rai santri mondok maksudnya santri tenan. Mbok nak sing santri kok sampean ngalongi rapati ana contone. Iku anggere santri iku ora oleh maca taklek. Jadi Mbah Mun ngene nak ngendikan tenggo. Santri iku biasane iku nak latihan urip iku terus bingung. Anak bingung terus kadang luka boning tira jelas. Lah iku kadang nglangkai 6 wulan umum. Lah iku nak nganti maca taklek iku otomatis cerai. Jadi iku biasanya jadi bangun kalau nak IP Pak niki santri kula nggih mboten sama stalin nggih Mbah nggih. Mergo wedi nak ilang. Lain nak rai-rai wis bladus ngono. Wong pas akad nikah wis mripate jelalatan kon maca perkarane maksudnya sing rapati potongan santri kon maca. Jadi iku wis dianggep pemanasan oh. Gak saat ana masalah iku keren. Karena kalau terang nol, kalau panjang fanatik fikih. Kalau niku belum pernah sinau selama sinau bab tolak sampai sekarang. Terus kitab yang paling kalau pakai pegangan ya tentu Mu'in ya. Mu'in sing di sarai Tarsihul Mustafidin. Alawi bin Ahmad As-Segaf. Abdur Alawi ya. Ahmad bin Alawi. Niku pokoknya murid konco akrabe sing arangi Anatul Talibin. Terus kula nu gadah sarah Mu'in kalih ya Anatul Talibin kalian Tarsihul Mustafidin. Sami-sami dikarang Habib. Niku detail sekali. Beliau mungkin marah besar dan marahnya orang soleh tentu baik. Di Arab itu kan banyak orang istrinya banyak. Kemudian biasanya istri kedua ketiga ini kan ayu tapi bikin masalah. Wong wayu kan biasanya wayu bonom. Iku bikin masalah ngene. Sing lanang ngelepas iku rawani. Mergo ben duwe cadangan orang lepas yo wedi amen diamuki sing wedok. Ya biasanya ku lawalah yo ora megat orang lepas. Naib ora tanggung jawab ora ono apa? Surate napa? Ora ono napa? Surat. Kuwi wis ngel-ngelo kiai yo ngel-ngelo wong akeh. Akhirnya yo ketika serodok tukaran sing wedok ya mesti sering matur kiai setempat kula niku dereng dipegat tapi mboten diurusi disebuti lapor KUA kawani ora ono apa surate lapor kiai ape ngamuk ora pati oleh tapi yo kudu ngamuk paling kudu ngamuk salah jenengan Mbak dirapi wong rai ngono kok gelem misale
Jadine mboten ngoten mesti. Sembawa nang lanang mbelu wadus nang didi susu. Nah, kita ini mau menceraikan dengan secara agama ya tidak mungkin juga karena tadi tolak itu wilayatuz zaud. Maka menurut saya wong iku kudu matur nuwun ambek surat nikah ning Indonesia ana matur nuwun niku didesain para ulama. Jadi bikin taklek itu karena potensi itu ada. Dan kalau ada susah ngatur wong lanang susah karena tadi masuk ning perantauan wis katut wedokan kon ngelepas bojo pertama kadang ya buat siji kenangan. Wong lanang ya lucu. Wes lalilah iku eling kenangan gak kurang ajar to iki. Butuhe mau kenangan ora. Tapi tetep ora diurusi wong wis katut babon. Wah, serepot ngene wis. Kula nate ana kasus ra jelas ngono. Cek telepon ning arep telepon ambek IP-ne ambek mertuane susun kula. Mboten Gus boten kula pegat bojo kenangan asem ana iki kok. Mesum iku terlantar. Nek ora cocok wis pegat, nek ora cocok nek utawa balik rene dadi wong lanang sing apik. Enak aja, dadi wong lanang apik ku abot Gus. Pokoke ngaten riyen, maksudnya ngaten riyen iku pokoke dunya ben mlaku ngono, repot. Wah, serepot ngono serepot. Lha maksudnya ku awak dhewe iku mikir, menane cara kula kowe ora usah takok hukume terus piye, ora usah takok kowe takok kiai setempatmu. Setiap daerah itu punya masalah sendiri-sendiri. Sing jelas cara kula bahwa ndak mbah mun mawon. Nak umume wong iku kan potensi masalah, iku kon maca taklek. Nak menawa ana apa-apa niku ben hakim mutusno gampang karena apa? Baca taklek. Kalau yang ditaklekkan tidak terjadi kan otomatis terjadi apa? Salah. Ya, otomatis terjadi apa? Salah. Dan bacanya juga harus benar-benar dijiwai di depan saksi bahwa ini memang benar-benar. Nah, kalau rai-rai misalnya ngawekno Gus, ngawekno soleh-soleh iki ora usah mbok waca. Karena dari Mbah Mun mau wong latihan omah-omah iku gak iku agak-agak terus santri iku nak latihan omah-omah kok diwek bojone terus ilang golek kancane opo. Lah niku kadang-kadang ngelangkai jumlah apa? Jeda tak lagi ku. Ya iku mestine nek diwaca kan mulai bojo wis ilang mergo wis memenuhi. Iya. Yang biasanya Jawa-Jawa cuma ya. Jadi naib ya pinter naib ya tangan pinter. Ngono kan mendengar kiai ini nurut kan kiai ini mulai ayo wocok. Aku lagi ayo wah. Ayo sembrono. Lah ya maksudnya iki bagus nane mikir. Sayyid Alawi niku sing Ahmad bin Alawi atau Alawi bin Ahmad sing aran Tarsihul Mustafidin. Itu beliau itu membuat bab sebanyak mungkin tentang khulu utawa rafa. Utawa apa lah istilahnya Indonesia rafa ya. Misalnya kalau suaminya tidak mau menceraikan kan ngajukan dia mah di pengadilan. Itu babnya itu panjang sekali. Karena ya tadi, di Yaman, di Arab, itu kan banyak orang itu istri kedua, ketiga. Biasanya itu terus dosa enak emang. Ape ora dipegat, sering dikeranyam istri pertama. Dipegat, sing lanang itu tetap butuh mainan akeh lah kemana. Kira-kira jadi orang lanang ora bisa isi di sekono kelakuane, sekono sak dunia kembar. Bedane wong Arab luwih jujur, sewayah-wayah wong Indonesia rapati jujur. Ya rapati wani, rapati jujur, rapati mampu akeh sebabe lah. Akhirnya itu pula yang mengilhami para kiai bikin talent di damel kata. Lalu kalau matur nuwun ambek kitab Tarsihul Mustafidin. Karena itu cara ulama untuk mengimplementasikan apa yang dikatakan Allah Subhanahu wa taala didawakan fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqah. Jika kamu istrinya banyak, maksudnya banyak itu lebih dari satu. Maka potensinya kan tadi. Istri pertama atau sing kedua atau siapa saja. Itu kat potensi mbok mbarno koyok barang gantung. Fatadzaruha kal mu'allaqah. Istri kamu itu nasibnya koyok barang gantungan. Lahia muzawajah tidak juga berstatus punya suami mergo terlantar. Walahia mutallaqah tidak juga tertalak sehingga bisa menikahi orang lain. Ngene kurang ajar tenan wong lanang. Ngene wajar. Jadi Allah nak duga ning bab iku Allah duga sampai wala tatakhidu ayatillah huzwa. Iku kabeh ulama ijma ayatillah teng ayat niki niku maknane perempuan. Iku sing wa idza talaqtumun nisa ngene-ngene terus
Ketika sudah wala tumsikuhunna dirarol lita tadu wa may fa'al dzalika faqad dzalama nafsa terus wala tattakhidhu ayatil huzwa. Dadi urung tahu wong lanang urung tahu mek pangeran diarani ayate pangeran. Ning bab tolak ku pangeran mati-matian nak belok perempuan. Mesti pangeran niku secara hukum iku belok ku entek-entekan. Duka pangeran. Kula setuju mek pangeran. Kudu setuju hukume pangeran. Mesti wong lanang iki sing do ngaji aku ben do krungu, ben kurang ajare iku dikurangi. Senajan to ora iso ilang wis bakat. Tapi wis dikurangi. Jadi Islam itu bela mati-matian. Maksudnya mati-matian itu tenanan. Maksudnya mati-matian. Ini bahasa Jawa. Allah oleh duka sampai ngurmati wong wedok disebut ayatillah istiqamah. Biasanya ayatnya Allah itu ya Quran, hadis. Iku wong wedok ning bab iki dawuh pangeran. Sebuti wala tumsikuhunna dirarul lita'tat. Kowe aja geman megang seorang istri, mau nggo alternatif nggo cadangan. Akhirnya kowe tetep ngliwati batas. Wala tattakhidhu ayatil huzwa, kowe aja geman dolanan ayate pangeran. Wis kaya bayangno dadi wong lanang, wis kowe kabeh ora usah tersinggung biasa. Kan biasanya wong lanang rabi pertama seneng, biasa lah lagi payu rabi seneng. Engko nak sugih pola, ya polahe macam-macam. Ana sing macam-macam lah. Nah, biasanya nek bojo loro telu utawa ya mung siji tapi mulai seneng wong liya. Biasanya nak rodok saleh iku wayah rawani tapi seneng wong liya zina ya rawani. Iki lho ngel-ngel wong padha ae. Mergo mulai gak nukokno pulsa sing wedok pertama malah nukokno wong liya utawa nyervis wong liya macam-macam. Lho nek sing wong fasik malah ra tak pikir wong karuan fasik dihukum pangeran misale terus zina maling wis ora tak pikir wong karuan wong elek wis ben kena hukumane pangeran. Sing ngel-ngel wong sing saleh mergo mau ora dipikir saleh dipikir kurang ajar. Lho kita warai dadi berarti dadi ulama ben roh kena mikir. Dadi ulama iku abot. Mulane bener kowe ora usah daftar. Mergo abot dadi ulama iku abot. Kowe abot timbang dadi pengurus NU abot dadi ulama. Ora kayak eskabar dadi ulama iku berat. Iku ora tau. Kula nu mun niteni adate pangeran teng Quran kula niteni. Allah urung tau duka ngatur hukum sosial. Kaya ngatur hukum sosial suami istri. Sampai duka tadi diantaranya fatadzaruha kalmal. Pangeran dawuh fala tamilu kullal mel. Kowe nak seneng yo dielmoni lah. Mesti kan wong lanang kan ngono, misale katut babon. Wes lali mbek sing pertama. Tobe lali mbek sing elek, mbek sing gendut, pokoke ana sing dilaleni. Lah lucune nek kon megat gak gelem jare kenangan, gak kurang ajar apa? Kenangan. Wes akhirnya fatadzaruha kalmala kau perempuan ini seperti barang gantungan, tidak juga istri kamu, maknanya tidak selayaknya istri karena tidak kamu rawat, tidak juga terceraikan sehingga bisa nikah orang. Mulane Allah duka wis daripada ngono wis terusno fa'amsikuhunna atau memang ausarihunna bima'ruf atau memang kamu cerai. Mulane Allah nak duka ning bab nikah ku at-talaqu marratan, wis kowe dipilihan mok loro tok urip. Fa imsakum bima'ruf aw tasrihum sing jelas ya nak rabi. Nak maslahat dia terus nak ora cerai. Mergo pangeran nuduh kok nak ana wong gak jelas. Mengana gara ana wong hubungan suami istri apa dibendem mesti rezekine angel terus bulet. Meskipun ora perlu tak pasutno stres mergo tapi wis rondok maksudnya ora usah dipasutno wis rondok. Iku mancen nyulayani Quran. Ke Quran kepingine bab iku jelas at-talaqu marratan fa imsakum bima'ruf au tasrihum bisa. Terus pilihannya mau lurut tok, nak apik ya terusno, nak elek nang jelas pegat. Ya tapi tentu yang pegatan ya juga kayak gampang. Bar sekian kemelaratan, sekian tragedi, terus bareng didelok ning gone dukun kok ketoke pancen ra cocok. Tanggalnya ra cocok. Lahir kok padha surupe. Tapi yo alamat tuh. Cara wong Jawa kudu diruwat cemplungno kali apa ngono. Lah dicemplungno rahmate Allah ya ora iso padha kurang ajare. Iku apa sanging dukane iku fatadzaruha kal mu'allaqah. Kejogeman wong wedok mbok koyono barang gantungan. Kabeh mufasir la hiya muzawwajah wa la hiya mutallaqah. Kok diarani keceluk di bojo yo nyatane ra krumat. Diarani mutallaqah ora gelem megat. Akhire ra iso rabi wong li. Maka Sayyid ini Hayat Alawina ini gawe karangan mempermudah rafa. Cara Jawa iku rafa. Dibikinlah oleh ulama Indonesia berdasar kitab Tarsihul Mustafid ini bahwa rafa itu dipermudah.
Yang akhirnya hak cerai itu diambil alih hakim. Nah, ketika sing lanang kurang ajar. Karena kalau ndak ya kasihan. Mulane kalau sering didolani naib-naib, pokoknya tak kei dorongan supaya nak wong lanang ra jelas itu hak rafa itu dipermudah. Beberapa hakim agama sudah sering suan kalau tak dorong dipermudah. Karena memang Allah duka, enggak boleh seorang perempuan itu nasibnya fatazaruha kal mu'allaqah kayak barang gantungan. Lah kowe nek ulama kan enggak tahu mikir kan. Quran mbok waca Yasin bin Maryopo, Waqiah bin Maryopo. Dadi Quran ning ngarepe wong saleh-saleh ra tau ngaji kan koyo jimat. Ayo takokno wong saleh sak donya, nek ra Quran koyo jimat. Maca iki ben ngene tabarok ben bebas mungkar nakir, maca Waqiah ben bebas melarat. Maca iki ben. Ya itu baik. Tapi ra tahu mikir semangate Quran ngatur urip iku ra tahu. Beda mek ulama maca fatadzaru kal mu'allaqah. Iya, wedok wae sing nasibe koyo barang kan gara-gara sing lanang ini. Terus ulama sing alim-alim gawe bab rafa, gawe bab khulu, gawe bab-bab sing dadi solusine umat. Wong saleh lakone ra ngarang ngono, wong abid-abid kelakuane ra ngono. Pokoke nang masjid ibadah nang bus warga. Mulane ibadah ngene iki ora bandingane ulama mikir sak jam iku padha karo swidak tahun. Padahal sedina minimal mikir 6 jam itu 6 jam ping swidak tahun. Lah nak ping sak umurku ayo. Terus ana wong abid nyaingi, wah sak kaduwen. Cara makom wis apa? Ya tapi yang ibadah kan ora nggo saing-saingan. Cuma kula ngomong gelo kula mon, gelo tenan kula. Ila yaumil kiamah kula gelo. Kaya wong maca Quran iku ngregani pangeran. Mosok pangeran nganti duka wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Jadi orang sing ini sekaligus tak maklumatkan ke seluruh wong sing ngaji kula. Aja geman dolanan wong wedok. Sik kowe dadi kiai. Maksudnya aja dolanan nak iya nak ora-ora sing jelas. Pokoke dhewe pangeran wala atumsikuhunna diraron. Tak kowe aja geman imsak secara dira. Allah duka malih tadi sampai wala tattakhidhu ayatillahi huzwa. Hukum-hukum sing terkait wong wedok iku ayat-ayate pangeran. Aja mbok gawe guyonan. Nak iya nak ora-ora iku pokoke fatadzaruha kal mu'al. Nah iku sing di. Jadi jelas cara kula, tapi tetep wae nek ora mendesak kira rasa pegatan siji ya kowe golek nek kangelan. Nomor loro iku ya abghadul halal ila at-thalaq. Sesuatu halal yang Allah enggak suka itu tolak. Tapi nak gitu ya bojomu wis bener-bener sumpah serapan nek roh kowe mutah-mutah. Utawa raimu iku terus koyo roh gedhuwo. Wis piye meneh nek wis nganti ngono, kondisi ngono ya anggap ae sepanjang ya dek wong mukminah ora oleh rabi gerduwo saiki. Muang kalau ngomong gak semua tekno wong tenan amit tenan. Man kula nu anggere ana dasarang ngaos kula sing bocah-bocah tesih 6 umur nggih pokoke mutamat aliyah saged maca mukmin. Mesti takjak mengkaji kitab Tarseh ning bab rafa ambek khulu. Karena kita harus cari sebanyak mungkin cara untuk perempuan keluar dari suaminya jika suaminya nakal. Lah di Indonesia itu perangkat itu dibikin ulama. Ini termasuk sego taklek di KUA itu dulu yang bikin ulama. Anak